mbok enem saiki wonten ing Watu Gajah Park. Nah, monggo disimak ya. Lah. Watu Gajah Park yaiku salah siji panggonan wisata keluarga ing Kabupaten Semarang. Nalika dhewe dateng, dhewe disuguhi kalih akeh tanduran kembang sing bentuk gapura. Lan ana uga pancuran sing gedhe banget. Tiket mlebune murah kok, mung 20.000 ing dina kerja lan 20.000 ing dina prei. Watu Gajah Park iki duweni akeh panggonan sing bisa dijajal. Kaya panggonan dolan kanggo bocah-bocah cilik, panggonan olahraga, panggonan kanggo kewan-kewan, uga ana panggonan foto-foto, lan panggonan kanggo layah-layah. Melawan corona yuk. Nah, iki panggone sing bisa nyantai karo delok pemandangan. Saliyane kuwi uga ana kolam renang sing bisa dienggo kalih bocah-bocah cilik. Kangge wong tuwa ora perlu khawatir, amarga uga ana panggonan terapi iwak sing bisa dijajal. Unike Watu Gajah Park kuwi ora mung panggonan kanggo dolan wae guys, ananging uga bisa didadekke taman edukasi kanggo bocah-bocah supaya bocah-bocah padha reti cara ngrawat lan migunani tanduran uga kewan ing sak kiwa tengene. Dadi, ora mung bocah cilik sing kerasan ing kene, ananging wong gedhe uga bisa kerasan ing kene. Ojo lali mampir ya.